koyak sepining swasana jelas nada ngaturke atur pambuka mesine kelah hadap kiri jalan semuanya pasukan hadap kiri jalan Dek Tari Dek Fitri Good.
Mbok. Ya tari tok liyane meneng. Nano kowe njur bayar apa ora? Saiki wis kemathok banjur jan manuk ilare rasa jemu ati lega wis landemu. Setunggal moko sawiji diaturke sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Yanto ganteng dhewe, Masa Yanto bagus dhewe, cari sapa? Yanto wetenge luwe, Heeh. Yanto merengut wae. Kurang Yanto rokoke. Yanto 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 Ganteng ganteng ganteng. Yanto Eble eble. Yanto Eble eble. Yanto Eble eble. ayo gundelan Tekmu. ayo gundelan Tekmu. oh ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu susu perawan rasane ra karuan susu yati pancen enak sekali Tek kaya ngrasakne. lali janjine Ayo. Yati bogel wati Mas Wiwit Monggo yo. Kue monggo tidak mriki. Ayo mriki kue. Kue monggo tidak mriki. Paijan yen ra kerja ora jajan Masuk beboge. dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak. kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srege kene aku tunggu kowe ana di kono ana nang saya lali janjine jarene alasane ninggalake sapa wong sing ora gelo Tuk wajan kowe ora teko Ibu, monggo tindak mriki. Ya, joget bareng mriki ta ya. Yanto eble Yanto merengut wae Nah, masuk ora? Yanto rokok entek Nah, cocok. Heeh. gari rong batang ke melas Layakno pucuk yo ya. jancane dek yo Janjane Dik. kowe wis rindu Wis rindu ta ya. Kok salah to gel aku gel? ora iki lali janjine yo Wis janjine. suara siji suara loro Oke. Janjane kowe Dik. ning Kowe. ngendi? Gelagatmu. bagus sing ngendang apa ora we janjane tak tung tak blang tak yo Oh iya. suara apa ora ngono Mas jenenge suara siji suara loro iki kudu beda Oh beda. ora padha Ngene wis, nyantai play-play matiin. kowe iki kok senengane miku cilik mbok demoki ae ha ada prono Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu.
kowe ora teko. Arti foto iki lho. Monggo-monggo Bu. Ora. Arti foto. Ibu iki Monggo, monggo. WA yo, Mas. Arti foto barang sing mesra ngono bendarane bojone tenan. Maaf ya aku Gelut piye ya? Gelut. asik koyo lali bergoyang bersama dengan beras pada campur sari. Jos, ae jos, Sri Huneng Mustika Toban, Labuh Tresno, Pada Samoyo Pati, Marang Raden Wiratmoyo, Kangmus Prasetyo, Anangkut Krapi. Sing rumput Sri Huneng putrane Aji Mas Yudi mangsa pati nalika ing wuni kapupuh ing madya laga tukang tanding marang pinak jingga. Sar piye? Sing awake dhewe sowan tekan kene iki beliau ini. Oh niki. Mas Yudi. Mas Yudi. Lembune kaya ngono kok parapane cungkring iki lho. Lho, salah Lah kuwi. nggih. Mas Wahyudi iki Mas Yudi. kuwi bos. Bos napa niki? Lho lho, kuwi Bos juragan napa? kayu jati kok. Oh, nggih. Wes ketemu nang perapatan kae to, Mas. Hai. Nggih. Anu mengke sawerke kula. Heeh. Nano. Tresnan Slow. Koyo lali bergoyang cok, lego. Kabeh. Indonesia. Sri Huneng Mustika Toban, Labuh Tresno, Samoyo Pati, Marang Raden Wiratmoyo, Kangmus Prasetyo, Anangkut Krapi. Gendong kowo ning asur
kuning